Angkatno duite jutaan. Alon-alon, riko ke janjane jelaske sing jelas. Dino iki acarane ak rende. Acarane iki do madang kabeh, sira karing bolok karo nyong. Mangkano nek ra karo sira maca liya nyong dhewe. Renggolok njuk bar kuwi ngopo? Laporan karo bayane pundi curate. Ade mbunjuk wecel maring Banyurip. Joko wesel nang Banyurip duit teko sapa? Teko sing adol binggel sira adol nang luar negeri raang. Kae wis otomatis mlebu nang bank, Mbok. Ra usah nang Banyurip. Saiki wis ora ono wesel-weselan. Wis mlebu dhewek duwite. Ya wis maca bodho lah. Kur karek maca doa. Saiki acarane madang wareg, njuk turu. Sira arak kulak meneh pura. Kulak binggel. Aku lak keke ra usah kulak teko dhewek, Mbok. Ya wis karek maca bodho. Saiki madang pura. Kono madang mau dhewek wis